dal wararas abyor kang lintang kumedhap titik sonya madya ratri lumrang gandaning puspita karenjiwaning putya nira sang dwija mara mrengang ler swaraning matu bronto manungsung sarining kembang ilera tanture kusung pamenggeling aitso raya iya ayo kenalan sik ndak asing karo awake dhewe nggih tepangaken kula pun Petruk Sadibae kek kowe reng ya nggih kula pun Winarna nggih gareng tralala kula pun glondor karang awake dhewe makili sing asli kok ya heeh awake dhewe ditimbali rene nggo wakil heeh sapa kae sapa ndi sing lungguh kae wedok kae to tonton Jawa kae to lambu wah glondor banget iki heeh ayo Mbak Elisa kae terus oh iya ayo di aturi supayane wah iki mumet tenan nyuwarake modelan kaya ngene iki ayo Mbak dintekke iri-irile iri-irile yo sak kersane jenengan arep dibablaske playon apa suwuk terserah penting dedet ya sura sura ayo Mbak apa gandeng jenengan wis apa ku jenenge lambu lambu wis ngentekke ilir-ilir ki sampean ya nembang nggih iki tembange sing kurang diaturke akeh banget Geng heeh
Tadi ada Melati Rinonce, panyuwunan dari Boyolali. Terus pelangi-pelangi ya nek mau sing request pelangi-pelangi ya ora ya. Ambuh Boleh. ya ora. Nggih. Iki ujupe apa to ki, Mbak? Ujupe ya kuwi sedekah bumi. Oh, rasul. Cara ngono aku Nek rasul. coron kono rasul, ada yang bilang aum, ada yang bilang apitan, ada yang ya macem-macem. Setiap daerah duwe jenenge dhewe-dhewe. Nggih. Ayo diaturke tembange Melati Rinonje. Nggih. Lakae wis tembang Melati Rinonje. Kagok ngendi to iki? Anu Bekonang. Bekonang. Nggih, menika lenggah mawon apa jumene? Panggih jumeneng lah nek jenengan lenggah ki sing ajeng mirsani mboten ketok. Ngoten to. Heeh to Ren ya. Sing mirsani sing boten ketok maksudnya apa? Gendruwo kemaman. Maksudnya arep mirsani jenengan ki ora ketok ngono lho, Mbak. Oh lah ya, tak kira kok aku kon pentas ning ngarepe sing ora ketok. Ayo ora apa-apa ngene iki sing nonton ora mung bangsaning manungsa. Oh ya bener. Ning sedulur awake dhewe ning alam sebelah ku ya. Melu. Heeh. Iki tralala banget iki. Ya, Mbak. Winarno. Diaturke, Mbak. Arep aku ora dijak wong aku makili Gareng Petruk Bagong sing asli kok. Lah lah iya, aku mau bengi ketemu lho mongko, kok ya saiki bareng. Ayo, Mbak. Langsung apa nganggo bawa langsung aja? Nek prayogane nganggo bawa, Mbak, mergo Oh lah iya. sing mirasa kuwi nganggo bawa. Lho nggih. Oh sak cedhale ya dadi Lah iya aku kuwi ora iso muni Mulane kok rasane kurang-kurang grimingane rene. Kok kaya selere. Wah, sing genderi Soijo. Gantos, gantos. Soijo kuwi sapa? Ya kowe Oscar Osis. Ya. Babuntane pantastiko Ora entek to. dereng. Tewas tak dodo. Rong larik, rong apa tuh? Rong larik. Kleru. Rong larik. Kleru ya ben penting didit. Ya. Ingkang mawe wuyung Kejana pamundutan. Nggih. Kagem Mas Dalang sugeng dalu. Kula Pak Jaimin, paperwakilan panitia. Nyuwun lagunipun Kijing Miring. Ya. Engko diaturke ya, Reng. Iya.
Diaturke. Nek ora diaturke engko benane ora kengo. Lah iya no. Kudu apalagi dari panitia. Panitia udah berhari-hari mempersiapkan. Nggih dipun aturaken nggih. Heeh. Ramune Petruk ngono. Petruk. Oh lah iya rada R-nya itu semu. Muni opri ngono, Tru. Widodari. Ada iso. Ya mangga, Mbak. Lakai wos mrene nyangkeng kembang melati rinonce tondo tresno tetepeng kasaguhane nuli mesrahake tak tampa nuli dikalungake saya tresno tak sewang katon eseme ngene prasetya tandati gangsa rekma wis nyata bisa gawe rasa iki pasanganku mawar kuning kang kudu sumanding mengajapku masih lahir terus sing kalbu. Mbak. Nuli mesrahake tak tampa nuli dikalungake saya tresno
Mbak nggih. Nggih. Wah, jane Niki suarane. mau kan dilalah apa namanya ya? Ditransfer. Nggih. Tapi nek transferan kan bentuknya saldo digital ya kan? Nggih. Lagi tak ganti wae ya. Tak Pripun? kasih apa namanya? Mata uang lain. Wah. Kula Buat kamu spesial. Wah. Kamu milih yang Thailand apa yang Vietnam? walah Ah. loro-lorone nek saya Kok nggih. loro-loro nih, milih no. Anu Mbak, anu Wah. mawon Mbak. Thailand mawon Mbak. Oh, Thailand. Vietnam mawon. Apa teh? Apa? Pak Vietnam mawon Vietnam. Ya, Vietnam. Aneng Thailand ki gampang kapusan kok ya. Gampang kapusan ya. Ayu banget jebul padha. Aku ora Vietnam. terus ngutang giyang. Vietnam apa Thailand? Vietnam mawon. Oh iya, nya. Wah, matur nuwun. 200.000. Nggih. Wah, 200.000. Vietnam dong. Nek iki nek dirupiahke pira, Mbak? Lah yo engko golek ning Google. Oh iya, matur nuwun nggih Mbak nggih berkah Oke, nggih. ini Jenengan- tadi dari Pak Ndari di Boyolali. Wah, nggih. Makasih. Saya selalu berkah baru kanggo Mbak Elisa. Iki bahannya kaya plastik kok. Nah, aku kira bakal lecek iki. Oh kaya Ora plastik. kaya lah, nggone kok. dhewe lecek. Lecek. Lecek, Lecek, lecek. lecet. Ya, Lecet karo lecek beda. beda ya. Kalau lecet itu anu. Kuwi kok gak duit palsu kuwi. Ora. Oh, asli, Pak. Oh, asli. Asli Ngono. itu mbok ijolke kenek. Nggih. Hmm. Ayo. Sampun, ada lagi permintaan boten. Nggih mau Mbak, jenengan anu Mbak. Bersama teman-teman ini Oh, boleh. nembang apa? Apa? Lesung Jumenglung. Oh iya, kijingnya sih. Kejinge sapa? Sik tak, Kijing mirai tak tadi. buka si WA-ne si Wuya. Ya. Mau iya pas Keyboardnya masih enggak ini? Oh, masih. Kijing mirai. Oke. Gara-gara enak bapak lesung Jumenglung. Ha nggih. Lesung Jumenglung gek nembang tembang keyboard. Jenengan karo teman-teman sinden. Lesung Jumenglung nganggo keyboard. Ora bar lesung Jumenglung gek lagi nganggo keyboard. Oh, lah iya ngono. Ayo iki nek ngomong ki aja waton bisa ngucap ben dicerna gampang. Waton ngucap ora apa-apa, penting didit. Kecepeten. Kecepeten ora Ya. kecepeten. Sapa iki sing lesung Jumenglung? Kur. Ukur sedoyo. Oke, siap. Yuk, sareng-sareng. Wah, sareng-sareng. Monggo kenje-kenje. Tak simpen ya Mbak Dite ya Mbak. Indah-indah
lesung jumenglung suwi mali malan nakdu tata bruta. Ngawur kowe. Nggih, sampun dipun aturke, Mbak. Nggih. Kita lesung jembenglur. Jumenglung. Nggih. Jembenglur. Berarti panjenengan enten titipan tembang pun. Oh, sinom, Mbak, sinom. Sinom. Nggih, dangdut riyen apa sinom riyen panjenengan? Pingine. Lho Ndere, ini yang hadir di sini yang masih wungon, ngersake dangdutan apa yang klasik-klasik? Oh, elok tenan. berarti Budaya tenan. sinam manyat riyen nggih, Mbak. Nyaman. Oh, nggih, kleru kok. Manyat. Karepku muni Deni nyamat. kok. Request saka sapa Kang Gareng? Request saka anu ki, Tru. Saka mbane Pak Ahmad Taharuri, panjenengan tesih menggahi. Wah, matur nuwun. Heeh. Nanti sama digilir sinden-sinden ya. Hah, digilir. Iyalah. aku- Digilir. Iya, Waduh. kalau udah dek-dekan itu terus nanti gantian gitu ya. Wah, Dek Luki pancen tintingane. Wah, Piwulange guru. Ya, Mbak Yayi Ayo. ya, Mbak Yayi. Mbak Yayi Prabu. Engko pas enggane ngono kae nganggo dhuwur kae ya, Gong. Yo, aku manut. Ya. Mes men suarane iso. Coba. Yo, Mbak Zazi. Seorang amberke. Yo. Kalih etek yo, edange tek. Overmic Mbak Era. Iya, Mbak. Wah, mangga garwa Mandura. Wah, iki Anu nembe sinom Pak Dalang. Oh. Niki bar sinom nggih. Mengke ndak hamairing. Ndak ngaten mengke ndak. Ngaten. Mangga Mbak Irawati. Wah, aku wegah nek tau pae kok meneh. Atur nuwun nggih, Mas.
Mbak Anggi, jangan ngantuk dong. Harus semangat. Sing kakung genti ta, Mbak? Hah? Sing kakung genti. Oh, sing kakung. Sing Sik. Mbak Anggi merono engko bagian senggaan. Oh iya, siap. Mas Sinten? Pardi, coba. Coba Mas Pardi. Ambuh. Lupa gue gak tahu, gue gak nyimak. Pinesu tapa Mbak Elisa. Ya. Iki nek bareng-bareng Nek bareng ki apik. Bareng ki apik. Anggere melu wek, ngono ya melu wek ngono ki. Ning jane ya ana sing lip sync bareng mesti. Mbak Kasiji. Ayo. Ya kudu saka Mbak diperjelas. Mbak Yayi sithik sing cetha. Berhasil. Mbak Yayi. Mboten kuat niki. Mboten kuat. Saestu. Mbak diombeni pil. Coba enggak? Ayo Mbak Era we, Mbak Era. Mbak Era. Ya. Nek lanang cara tekan. Iya. Coba Mbak Era. Ayo, Jelas Vi. aman. Kayak aku mau krungu kresek ngono saka nggonamu kok, Vi. Iki sing ketoke dari tadi gandul kancane kumpul. Aja buktikan, buktikan bahwa kamu bisa. Buktikan. Wis kena ora iso aku. Ayo coba iya, sih, coba mesti. sih, coba sih. Coba sih. Gampang kok. Ayo ora mokal. Awal dalang ora. Oh ya, sesuk mayang awan ya, Mbak ya. Tenan lho. Oh. Jas. Ayo men kuwi mayang ya apik. Dadi kaya jenengan Mbak Elisa. Iya, Mas, gimana? Kuwi mayang ya apik. Weh, tak tunggu lho, kita sindeni kapan? Temu mayang kapan? Tak bunderi nganti bolong. Tanggal 7 November dari wayang sedunia kuwi arep Oh iya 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 iya. Tenan lho. tenan. Mayang anu, wayang limbah. Ayo, Mbak. Sinten iki sik kare dhewe. Dintekke Mbak Via. Sisan kaya sing kari dhewe kaya. Ya, Mbak Via. Ayo, Mbak. Ama, ngono lho. Terima Sah. kasih. Ayo, saka Mbak Via diloncati neng Bu Tia.
Mau Budia. request-e Kijing miring. kijing miring. Oh iya. Monggo Budia. Kijing miring, lemah Kijingnya amblek. miring. Heeh. Maka Mas Bekes bukane Gak dibukani to, aku ora seneng ora. Kae sing ngedram anu Truk. Ngopo? Cah enom ning iramane jan. Dadang, dadang. Degas nyi nyong nyong nyong. Ayo ora apa-apa witekna kabeh kuwi ngemong, Gong. Oh lah iya. Ya. Cerek kawang ati wiru-wiru atine bingung ra bisa turu mas kijing miring ya mas ya kijing ayame lemu ayame yen wis ketemu. Pun diaturke nyinjing miring. Ayo Mbak Elisa ngaturke dangdut. Siap, kibote ya. Iya. Apa ki? Sing ngibot penjane Mas Dimas Tejo. Iya, Mas Dimas Tejo. Ayo. Disarengi no. Apa? Ayang-ayang popo ngono ya. Ayang-ayang, ayo Mbak Era. Ayang-ayang apa? Katasan Jati ki lho sing lagi viral kok. Iya. Ayo Mbak. Saya mau tamasya berkeliling-keliling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beda, kereta tak berkuda. Beda, tolong bawa saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki. Mengalir-alir ke kanan dan ke kiri. Lihat bedaku lari, bagaikan tak berhenti. Beda, tolong hati-hati. Ora iso nyanyi kok. Ora iso nyanyi kok. Jare sampean nek sore ketemu aku kae lho. Kok nembe dugi, Mbak? Aku ngono. Heeh, mau awan nyanyi sik, ngono jare. Lah iya, Nek ngendi le nyanyi? ning Boyolali mau. Lah kok jare ora iso nyanyi? Ora iso nyanyi. Kok ndelik-ndelikke. Lah isane ngapa? Hah? Isane ngapa nek ora iso nyanyi? Isane lagi pengen bobok. Nek boboke kabeh wong pengen. Wah, wis ora. Kowe pengen apa? Hah? Kowe pengen apa? Lah yo engko nek wis mulai wayahe nyambut gawe kok ya. Iya.
Tembange. Tambahi ora iki sindene. Ya tambahin no. Tambahi no, sapa yoga apa anggi? Oh, Ayo Mbak Mbak. Yoga. Ayo Mbak Yayi. Mbak Molen. Oh, Mbak Yai kok Mbak Molen. Mbak Yoga. Mbak Yoga. Ayo Mbak. Bluk. Ya. Bluk bluk. Sisine ya Mbak Yayi melu sisan ayo. Ayo sayangku. Ya. 4. Iya no, diangeti isuk-isukan. Apa nih Mbak? Itu loh timbangan kalau pasar itu kan, kalau mau memulai hari. Nah, itu diangeti isu-isuan gue buka lapak ngono, ben laris dagangane. Oh, dianu ta dikoreki bokongnya ta. Kok dikoreki? Lah kok diangeti? Diangetin tuh maksudnya ditambahin misalnya 1 kilo tuh dikasih 2 on gitu loh. Oh. Dipunjuli. Wah, lah aku ora tau nang pasar. Makane sobo pasar ya, karena ya ibu-ibu ya. Oh, ayo. Wis bidange dhewe-dhewe. Sabaku nang pasar kembang aku kan nek malam Jumat. Pasar kembang tuku kembang aku, Mbak. Oh, lah ngopo? Ayo nek malam juang kliwon ki kudu ritual. Nyekar. Oh iya. Wih, mula sabaku Ibadah. Ngopo kok cumar-cumil ki? Ani. Ali apa? Ya dikasih ayang-ayang ya. Sik, ayang-ayang apa katresnan jati? Gimana? Ayang aja. Oh ya. Ayang ki ayang-ayang sike, gengko lagi salah siji sing nyanyi. Nah. Matruk nggih, Dek Ijat nggih. Yo, jame yo. Hah? Maka. Ayo tro glonro. Nek kae mau molen iki anu setum, ayo. Kowe kok ngawur ngarani sindan-sindan body shaming. Ora kok body shaming. Ibarate wong ki nyambut gawene ki tenanan. Ora iso nyanyi kok nesu. Iya. Nyolot sik. Ngene sik lho. Piye to? Nang ngisor Pandor? Hah? Ngisor Pandor? Ngisor wae ben ora pati ora kasa lek moba. Wah. Iki sewan kok nek blabake tugel rumangsamu. Oh, sewan to? Ora kok. Enggak boleh seperti itu loh. Sik kowe kok ngarani padha karo ngomah ki? Kaya-kaya. Dong apa kowe? Oh, Adek iki ya ngono jane iki. Drawasi tenan. gendrawasan. Niki napa lagune nggih? Katresnan jati. Oh nggih, niki enten sing ajeng dueti. Sinten? Panjake jenengan. Wis latihan pirang-pirang mesti wis latihan terus. Rumangsa ora kowe? Ora ya wis, ora aja bikin-bikin. Non. Makasih, Pak. Nggih, siap. Kono. Dadah. Nggih, Mbak. Sehat-sehat. Sedaya lepate maafin nggih, Mbak nggih. Kae selak arep terbang nang anu, Truk. Nang endi? Afrika. Afrika. Oleh-oleh ya, Mbak. Mengunjungi suku suku Batrok. Iya. Nggih, monggo Mas. Etek. Karo aku wae, sik, aku tak goleki cakepane iki. Oh, nggih. Ya diselingi dangdut ngene iki ngenomi ora apa-apa. Aku nek ning omah ki setelanku black metal. Wah. Katresnan jan. Roci monem pima pinem. Oh, dereng garap. Oh, nggih. Nggih. Anu, Gantos Oh, mawon. nggih, nggih. Nggih. Anu mon, Mbak, Napa? gitar sumilir. Mah guyu ki ngopo? Ketaun wingi aku nyanyi kuwi terus. Ya, Kang. Apa? Ya, aku tak mulih ning Ngadiraja. Kowe bali ya ning aku arep bali ning ndi? Wah, mulih ning Ngadiraja apa mulih ning Lebak? Wah. Damar kae dine dhisik. Ya. Ya, awake dhewe ming nyuli ponokawan sing asli kok. Ha ya men iki Pak Dalang men neruske lakon, Truk. Ha iya. Ya men lakoni ya men kecanda. Lho lah iya. Matur nuwun sedaya panjenengan mahapunten tunjung pang teraten.
Mirim-mirim kembang popong pracebang